Najot. Apuk Suraprata Jayaprata. Aja takon dosa lho. Pancajot. Nek Samson tuwa nyer Samson kowe kolan. Yo. Ora dirasa le. Yo. Babu iso problem. Ora muni to, Bleh. Yo. Bleh ora muni. Lah soalnya biasa dipecut tok Lah iya. Biasa nglebokne ya dileboni. Lah iya. Ayo. Wene bongkok, Bleh. Wene bongkok bocah iki wene bongkok. Wene bongkok bocah iki. Ayo orang ini reso males sih pokoknya. Wene bongkok. Nah, nek ngene iso males iki. Ayo. Nelisip Jon. Sarusomo. Dan jambayi enek setan, rek enek setan. Enek setan. Enek tuyul. Ya ampun. Pak Jon, ndase ilang. Menungso. Apa semangka iki? Kok iso ngono kuwi yo? Bleh, jujur Bleh. Kayak bakso beranak. Iso kaya ngono isan. Ngono nik kaya gelem. Iso bouter. Ayo kok joget deh. Jeru capian ayo sarosomone lok Geger Surya Putra Kencana Sarosomo le saroso. Lo.
Mbok apane bleh? Hah? Mbok apane bleh? Mbok anggap sinden piye mbok kanane iki? Kaya jan ngewani sinden ndang ngono bleh. Jon di Jon iki motor, golane Jon ter. Hah? Musik. Bersama Surya Putra Kencana. Dupen cilik apa dicor? Geger Surya Putra Kencana. Hebat tepuk tangan deh. Ya, terima kasih. Muka-muka ndang panas. Jos. Lakon apa neh iki? Kok iso go blangkon? Kancane ora blangkonan kok kowe go blangkon lho. Wong kok unik. Goyang bleh, goyang bleh. Geger Surya Putra Kencana. Ayo saresa. Oh, ya. Sapa Jon? Bersama Surya Putra Kencana didukung langsung BB Audio. Ya blayak solo iki. Yo.
iki lho blok goblok. Om dede angkolotro. Ayo toton kekamanmu lho. Asik diguser. Iya John. Enak apa nih Dor? Banter. Kurang banter. Banter Ji. Gambleyak Solo iki. Sande iki. Mas Sande. Yo. Ojo mlayu ke barat. Bersama bintang Pak Audio. Aduh jeru. Lah. Biru-biru. Kayak birunya cinta. Lah iya. Yo. Wasik Yo. bersama Surya Putra Kencana bergoyang. Setanmu di setanmu golek ana. Oh milih Jon milih. Asik. Surya Putra Kencana. Tutup ana mripatmu to. Jor kan maju. Sing riko ki apik. Rasane piye, Dor? Tinggo marang. Oh beno. Manuk miber. Nong kene. Iso. Duwe banyu. Duwe sekudyang
Jadi sih. Gulune Bu, gulune. Maki golek. Alah, alah, alah. Podo arep Napor uyanong sekoro. asal. Sing ana artine Hoi, hoi. Kaya labur langit manasi geni yo sing ana lekas putuse. Ayo Jan. Ayo. Kaya Ayo. yo. Oh, ana sikile mogala. Kepecut sikile mogala. Ono putus-putuse tapi koyo dene kandya ditabur Lo. Ayo. isun sing riko Tes Jon manis. Kualik lho di. Kualik jarane. Uwis tinggo paran ngerakeni manuk pipe nong kene iso kuwe sekudang welas kuwe sekudang asing tinggo paran make golek liyane iya Hebat. Dasmu kobong Jon. Wah, awas dasmu Jon. Lakon tau obong. Os. Ayo. Surya Putra Keca. gambleng lo iki Ayo tepuk tangan luar biasa. Bater ya Inilah Bapak Badiri. Satu kebiar dari Jaranan Buto. Ngadok benine le. Wah. adik-adik jangan ditiru ya adegan dewasa apa adegan berbahaya ini dua-duanya Dia jar kowe ya pamer. Kowe arep pamer. piye oh iya Jon arep pamer iki lho Dar. Gila. oh iki lho Pak Jon niki ya oh gak boleh Ya arep dipangan. Wah, arep mbok pangan Jon. weh ya ampun asli kuwi mau Hari ini gendut. asli Allah ora duwe rambut ora kobong endi sing enek Mesar kuping. Aman nek iki Dar. Gila. lah lek enek iki aman asli aman kuwi mau letong golek nang ndi gean Sopo Jon? ambon Bu lek mambu berarti letong Trajang diobong ayo gablek. nyapone ih apa kuwi kaya upin
Oh, arek iki arep disusui bojone iki aja Joy. Arep disusui bojone bocah iki. Hebat lo arep. Bleh, kobong bleh. Ayo. Iwaso gableng ada wedi nis. Gableng ada wedi. Oh. Arek gendeng drene. Kaya Randy iki jajal piye ngene iki. Randy ini sekarang dikorokne no piye Dar? Mosok. Kae gablek penake diapakne Jon. Ayo dipateni cah. Kurang rasa Jon. Kowe kurang dhuwur. Piye ta jane iki? Kowe kurang dhuwur Dar. Ya. Wah. Ayo maju Jon. Ayo. Joget, joget. Aduh. Ayo Jon. Monggo dipersilakan. Ora droso Jon.
Jon, tulung ana Jon. Jon, tulung ana kancamu Jon. Piye di? Kuweri di. Piye? Dedi bahagia wajahnya. Kuweri. Seneng wajahnya. Kuweri iki kok. Piye tejane wong leri mak Aja gelut. jotosan. Iki piye tejane wong leri? Lah iya. Urang mari. Wajahnya. Wis to aku wis ngomong. Domongi kaya ora arane kleru. Jon. Takonono kan njaluk apa setane Jon? Jon. Hari iki. Dangtung detok tok. Hari iki wange lho Den iki Den. Iki caranane gableh lho iki. Caranane gableh Jon. Kaya opet wajahnya. Ya. Saya jadi mangan isu. Pak Gambung. Piye kuwi? Piye kuwi? Jarnoe kan. Wis kon ngentekne Jon. Api. Kon ngentekne. Kuwi kok mesti njaluk kates mari ngene Jon. Lah iya. Son, njaluk kates entah. Golekno kates entah. Jaluk jangan tewel entah kuwi. Golekno kates. Golekno kates gableh golek biasane jane. Umur ana-ana bote iki lho gableh. Mangane kates entah. Ah iya. Iso ndagel tibake. Wes kon mangan. Kelet Tapuk. Dibarono sente urung tau kan kates mangane. Takono njaluk apa ne Son? Takono njaluk apa ne? Oh njaluk sinden. Iso mantuk. Oh. Ya ampun, rondo Bu.
bersama Surya Putra Kencon. Duduk langsung BBB Audio. Kalau belah, pukul rata. Pukul rata pokoknya. Kayak ngetan kayak. Wangel medet.